Yen perlu mantan Ngestina tak obrak-abrik legane atiku. Gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alasan dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho gareng. Ing atase kowe mendra cating ponakawan gedhi bal 73 wong arek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndruwi kaya glojokan, nyerwetek kaya bece sepun mbok pategaran ucapmu barat.
Bleres Harto Palwono Tengrano Gresik Karso Terseng Karso Mewah Deneng Kanyut Sidatakung ing armada teko tansah Katilo, tulat-tulat melapting baratio. Minor sintong upama kramis koro, karono ditutup yang jaman koro. Pinar ditameng laut tomang ke teka pasan hari gubito, tanpun rendek perambang watumpo-tumpo. Marama panggung, panggung-panggung sang purwet toto, setepian tumatinik wayang koro. Perlakan yang gondoli narik berdua ting bosok Dungeng gunung musuh rosa yang ngaras kaya karaos Bulat jari rohan ngerosa mandi Ruhin diri Rosa rumongsong rumang sandi Lirjal mo ngilu koco Jari bebutin aku cahing jari tuloh berjewis gemelar Jeruning pakeliran Yaku sejatin hamrik sani pak darat tinggi purwo Suryo tundro darim yang kartiko Pinurbo kodrating kawoso Sahari ratri angi dari bawah nopur watakeng dosino gilir kemandi Temanda dibetang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad Terdukulan tangkartu mangkar koyosin rambun koyo jawabat tinggerem ya Dadyo padangin kutu-kutu malang atoko buron monom yang buron tiyo dadyo beranantan mobi calon Padang terawangan nari sambang rawi ingin arsa merbawani jagat Mungguin jagad bintan tuh mungup-mungup Mungguin hangrani gue kerabang berlangah Lamun keksi yayahan dilat dilato bumi Soyo dangu Sumunusan diwangarko Katun semua belakangan kering abang ismu jenar Kabar bawah nari sanggibang basonto Tanendo katun ijo royo-royo hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo Pucuin gunung kini melanggan dalu kasir Prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan ngusul hingga Allah dasi dan rasamu kaya bugo ngarep tegal sawai anglur seluruh tanah pedeti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulu guni hanggiri kerojo kayani sama yang honopi rembagan somor wangi sanggibangar koso yodangu soyo ibil
katon Sunarik Jagat terus katon melok tening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunarik Jagat kang samurbi biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandri tatan ana ing madani kekuning praja ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik. Marmo ngumpul kali satu tanduk kali sebutan jam ketiga krono negara ing Dwarawati dumati saking pulau-pulau bebanjaran singasapan toya benawi tinamyo mbak samudra birang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto urut ing cakrawala wane-wane cangkring wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasara jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuh angrembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo menantu do bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing toya mujaya saking sendang-sendang mening tirtane irine pinawa para prawine tinami waduk bentuk-bentuk kinarya hangleni sawah miang pategalane ngrokismo wekel panglaing tatanan bebas santang oh pemisah tengkang kang selo sadaya tinanduran tanam tuwa kang marakapi tandya badari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patukane nunggu prawijo nang rebi gogodongane abiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gemantuk sadaya tanku jiwa sinawi kulan kang mawek kesarasaning diri ingon-ingon Jawa ya piti wen sang-sang rembaga lamun sang gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi dateng ana carane kandhang anggo kinancing palang labet tepi saking tindak turun jana tuti samya sayeng seko kapti akarya luhuring nusa bangsa kuwi negari Dwarawati. Wono gumimbangin gunung hangguri reksa merih lestari runtumurun trah tumerah sadya dadi regeru ganing lingkungan langkung-langkung ngampun to tilaiti jalmo sampur-sampur jadi sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wodo winodo anane mung samat sinamatan daya dinayan sawi diwujud mapan jati ning jijiban ing kene ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin biasa kira kali doro waktu ini kusuma lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir paukir loh jinawi kemah ripah karto toto pura harjo dasar negara gede umuri padang jagat di duhur kuku sipur tado kun carane turto kasus reng monco projo lah sini ke wau hingga sudah besaran ngadil projo yang doro wati merangkirun sapro dosa namanik sang noto dosoran sepuluh nomo semestani jeduluk sanoto prabu sri bhanoro kresno ya padmonobo ya harimurti ya sosro supeno ya sing kesowo ya sang wisnu murti ya sang wisnu diwo ya sang noroyono ya sang diwangkaton ya sang danardono narik yang mempakunik bumi nganggung jejegakan kau taman risa juga lenggah madaning gambar orang montro-montro sifatnya bodoro yaya sanjuang batoro wisnu angin jawantah binayang bayang sanggaring absuro habsari saking kaswargan bebang genggeng pasir baring purwat diobolo mewah poro nayoko yaya samudra ngeroping di daratan datang kantun sanggaring poro punggowo nayoko ingin sampun kepareng mangarsa madaning datuloyo ingin keparan ngerpepeh ngerpepeh pindo soto matarangan suku janggo tekan dodo mabuko susila stowo menikoto warnane kadang noto satu ringgar burjirat dan hario setiaki ya singo mulang joyo ya tambak yudo ya warsni wiro ya bimo kuntik ya yuyu dono satrio sakti kalintang jayaning merang bebasan ini antah mendat jenro menter ini lo gak bengkuk sinudu putung
mila dadal mung kelamu dados senopati kegedhuk tetanggulan ing Praja Indrawati. Raden Harya Setyaki mengkeraken sanindya mantri mung pasaning praja. Adadala ing Widara Kandhang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara. Wasejaya Maranata sagung para kawula. Mila dadal mung kelamu tansah cinaket dening Sang Dumenata Indrawati. Hinjawian der melabar sanggaring korona ko samyo gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipet prasasat atau pandengkul datan posolo lobet kadang poro sebo ing alun-alun hamlita gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi montoy mongso labu pahe megarapin jamur balati mongso rendeng tumbahi ngarang piyo jatingaring mongso tiga. Soprandi nirep tidem remanem tanono bane ing palang alise nadyan gegodhongan kang obah samirana dadal mampah kabar sumong swarane ing pandhi gendhing gemblak kromasan tasih panambur kanthi swang-swang pating sareng pating sareng kembal gandur mandyaraga data sakro ing kangge kawis tingal rawipun brahmana ing saka lima begawan duna sumawana narindra ing mandura Sang Prabu Baladewa. Riwanya minggah madyaning Datulyaga gabyuk rerangkulan Rawanata Indrawati. Sigra lenggah jajar. Madyaning Datulaya Parandri Sanata dening para madara pangandikan. Anyarengi bendhe punya mangungkuk. Katondo bendhe Sanata sa madara pangandikan. Sigra merwani pangandika nata ing Dwaraka wau. Dadya kumangono jroning pangandikaning Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ing dereng kababaring lisan. Ni wangsuk mono mati ni luwih kono sasmintaning sun jagat wasesanmu Bathara. Ora mangkono dhisik Kakang Patih Udawa. Ayo ndagake kaget. Sira Kakang Patih Udawa ingsun piji mangarsa meneng ngarsaning ingsun. Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati. Menawi paduka dangu dateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget anda dosaken kuatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan boten montro-montro pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati kepareng hamba barone ingkang sejati jinuwun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dateng suwanipun ing abdipun Patih Udawa Kakang Patih Udawa wonten timbalan kadiparan nggone ingsun percaya pinangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Indrawati Kakang Patih Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun Kakang Udawa Gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapiak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Indrawati medhaipun prabi perjulit mboten kendhatengipun sami gegladen lakri dening aprak sawan jiwanji praja paduka katemping maramuka mboten badhe kepo kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula Kakang Patih Udawa ya ora liwat pangkaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nglirung ngadhep ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dening sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati. Apa dene sira Dimas Harya Setyaki prayogakna nggerung ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci. Tansah pinaringaning kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang rayipun Setyaki Gaga Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Gaga Prabu. Jimat sembah kula Gaga Prabu pengayoman kula ing Darawati. Setyaki ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula bendika jimat paripi dayana ing kasantosan Gaga Prabu ing Darawati. Nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Pramban Durna miwah Kakang Prabu Mandura.
Nuwun sewu Pramban, kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngeso maduka Bapa Durna. Sesemban kula ing suka lima, Bapa Pramban Durna ing suka lima. Oh, astaka swala sila bertapa swalu gimbal, semorante, semorante hawela, hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung pasekanipun maduka anak Praping Darawati. Ingin tumanduk dateng Bapa ing suka lima. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing suka lima, Ger. Napa keparenga ingkang Bapa ngaturaken putya astutinipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Darawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Pramban, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula nenten, Ger, sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing suka lima. Titik lenggan sakmangke wonten Brajing Dwaraka, anak Prabu Darawati. Miwah Koko Prabu Baladewa sarapu paduka Kanjeng Koko Prabu katurang karaharjan terdak paduka wonten Brajing Darawati Koko Prabu. Ii jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kresna tansah pinangkaning kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Brajing Darawati durga mendhak kala sirna. Mung keparengipun kakang ngaturake salam taklimipun kakang kunjung ngersani Yai Prabu Kresna ing Dwarawati. Yai Prabu kadhangku ing Dwaraka. Kula cancang pucaking wani dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging neraka yuwanen. Koko Prabu, mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Yai Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ning Brajing Dwarawati dina samengko iki. Yai Prabu Kresna, nun mangapunten. Saestu adamel kaget gugup. Raos sing manahipun ingkang putra ing Darawati Bapa Pramban. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan apa boyan. Upami alit utusan santri ing suka lima bilir kenengan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Brajing Darawati. Saestu kula nedhang rakit rata manik obro ing linangsing jong banunji. Kinarya pethuk paduka Bapa Pramban Durna. Soba nyawisaken nirmawar kinarya miji ampian paduka Bapa Durna. Kacina tandha bektinipun ingkang putra tumraping sesemban kula ing suka lima Bapa Pramban Durna. Bapa Pramban ing suka lima. Kula nuwun sewu, Ger. Najan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang Bapa ing suka lima. Persasat kadidene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho, Ger. Tau-tau pacara kaprajane kemekaten menika kala wau mboten saklepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Bapa ing suka lima. Krana menapa, Ger? Najan papan kula menika wonten ing suka lima, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana. Nanging pendhak-pendhak ingkang Bapa sowan dhateng negari Darawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pertapan suka lima. Mila sakmangsa benjang rayi wonten wekdal ingkang mirunggan, anak Prabu Darawati sakula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan suka lima. Kula nuwun sewu, Ger. Kaencana jiga kelawan pekewuh durga masa nggarunggi. Suka lima karengku kados dene Darawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Darawati, Ger. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah sakmangke gandheng sampun kanthi ngal sekeca. Tuwe nasu ingkang dadi napas. Asat ingkang dados riwe. Tumunten ingkang rayi utawi ingkang putra ing Darawati cumadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Bapa Durna keparang rawuh wonten ing Brajing Darawati. Menawi keparang kawedhari ingkang kathah tumunten ngababarna. Nanging menawi wadita mraping para kadang sentana, monggo Bapa kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Darawati pun Kresna ing Dwaraka Bapa Pramban Durna. Matur sangat ngeng panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Estunipun wale-wale menapa? Sawanipun ingkang Bapa ing suka lima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidal kula menika mboten saking pertapan suka lima. Namung mligi sowan dhateng kasengpun anak Prabu Dwarawati, menika sowan utawi bidal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa? Wontena suka lenaning penggalih lan nyuwun purba wasisa paduka anak Prabu keparang ora dimingset anggen kula ngabiyantara supados samangke ra dicetha anggen paduka nampi aturipun ingkang Bapa ing suka lima menika, Ger, anak Prabu Darawati.
kula semanggaken dhateng Maduka Bapa Penemban Durna sumangga Purbawasa menasta Maduka Bapa Penemban Durna keparang ambabaran ingkang sejati kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Maduka Bapa Penemban Durna ing sanga lima Bapa Penemban sejatosipun mengaten kanggen sampun kula aturaken ing ngajeng bilih bidhalipun ingkang Bapa ing sanga lima menika mboten saking pertapan namung bidhal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana kaget raos imanipun ing Bapa ing sanga lima dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndarawati mbuktekaken dhateng pawarta ing sampun sumebar warata saindenging jagat persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Praja Ndarawati menapa para saestu bilih paduka anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun sekar ing kene deng ambabar gandha arum ingin dipun kersaken Bapa Durna kados pundi tekesipun sekar ing ambabar gandha arum menika lan nuwun sewu lho nggih wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati para senopati para satriya brahmana ingkang kayumyun satemah kepengin amengku garwa dhateng putra paduka kula nuwun sewu kabar menika menapa para saestu ya kresna malah aku ing menika dadi saksi tuma bakal pangandikane Bapa Durna kunjung kersane Yayi Prabu Ndarawati apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujuding kembang ing kemapan ana ing Taman Nagara Ndarawati ingkang riklungguhan samengko nedheng ambabar gandha arum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau kabar mawa pancen kepara nyata Kresna jagat wasisan Ngubadara wayah tur jagat nuwun sewu Bapa Penemban Koko Prabu nggih menemeng dados pangandika Maduka Bapa Durna menika kepara saestu inggih menika anak kula pun Purantawati ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat satemah negari Ndarawati niku kepersasat kathah para nalindra para satriya ing kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula nanging dumugi sepriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anaca ki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati lah menawi ngaten cocok cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih kula nuwun sewu nggih sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Penesmana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu gandrung-gandrung kalian pun Purantawati tumunten anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ing Bapa ing Saka Lima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra putri paduka pun Purantawati kula boyong wonten negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kalian wayah kula Penesmana Mandra Kumara mila nggih sampun terwaca bilih sawanipun ing Bapa ing Saka Lima menika angebun-bun enjang anjejawah sonten ing wigati nedhi amboyong dhateng putra putri paduka pun Purantawati kula trimesaken dhateng Lesmana nggih mesaken Lesmana menika nadyan putra nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra nalindra Ngastina Prabu Duryudana nalindra ingkang sugih bandha bandhu sugih brana pices nalindra ingkang ababala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kados mekaten menika cobita kula trimi menggalih badhe dhawuhan pun pergiwa kalah kalian Gatotkaca badhe dhawuhan pergiwati kalah kalian pun Pancawala Lesmana menika nuwun sewu pendhak-pendhak badhe dhawuh kemawon gagar wigartan antuk karya Lesmana menika nadyan putra Nendra wong salwasur kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi inggih Bapa Penemban Lesmana menika kok sampun malih kon jangka putra Nalindra. Sampun malih kon jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mi ayam merah lakon kok nggih. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika nadan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial mila. Kula nuwun kanthi sangat paduka anak Prabu keparenga sak mangke ambebantu dhateng mbot repotipun anak Prabu Duryudana. Keparenga ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina badhe kula dhawuhaken kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara mbok menawi sak mangke
sageta tetamba tumrapipun semana anggenipun nandhang muyung menika, Nger. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ora jeneng pun Kakang, buru-buru go gedhang marang pangandikane Bapa Tunuk babar pisan ora. Nanging lamun si adine murupi kanane anakmu Lesmana Pandra Kumara Ngastina. Wah. Ora montrat-montrat mojo nalindra. Ya bener, akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Purwodusina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng, ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang. Nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana. Mula Yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating ratu Ngastina, ya kadhang Kyai Prabu Duryudana. Dawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandra Kumara. Kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri, nanging bakal tiba ning Kasurbabut. Lire. Samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon, mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon. Sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana, mesti wae sesuk bakal dadi Prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Nger. Angel lho kagungan putra putri ingkang cinadhang dados Prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi walangati salebeti penggalih paduka anak Prabu Ndarawati kemareng amarengaken ing putra pun Purantawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana jali-jalan jrumpung gandung lan sak pitulungipun kinarya pamboyong ing pinanganten putri jagat masih saning Bathara Wayang Purwa jagat nyun mangapunten Bapa Duno perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil namung tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu, kula menika jejeripun tiyang sepuh, nadan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upami kula menika nampi pangaringipun Bapa Duno, kula sarujuk nanging anak kula mboten matuk tuwin boten linambaran raos tresno. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke boten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi matuk kalian Lesmana, mongko kula mambengi keparingipun Bapa Durna. Menika mangke ugi boten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Premban. Miturut ingkang putra ing Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salah kirabi menika gegaranipun namung tresno. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun bale wisma menika wonten setunggal seneng, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndarawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun bale wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan mekaten. Sabab tiyang mangun bale wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bale wisma menika kala wau badhe dhateng pacoban pacobaning gesang ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke boten sae kedadosanipun. Oh nggih nggih menika sae ya sae. Lajeng sabibaripun kenceng petanganipun miturut Ndarawati menika menapa? Kepareng. Tegesipun kepareng temanten kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salah kirabi. Tiyang sepuhipun ugi sarujuk, tiyang sepuh temanten kakung lan tiyang sepuh temanten putri. Sabab tiyang mangun bale wisma menika mboten kok njodhokaken awak piyambak, nanging uga njodhokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepale. Menika tiyang bangun bale wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng.
boten kitang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun sekseaken dhateng tangga tepali sederek sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika boten nagahan kesusu kaselak mangke mindha boten prayoga kedadosanipun. Oh inggih menika sae, menika sae. Nanging nuwun sewu prawi tumrap saka lima petangan kados mekaten menika boten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu, desa Mawasara negara Mawatata, petangan saka lima menika wonten piyambak. Petangan saka lima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika, kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu, dinten kelahiranipun temanten kakung, dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelahirane temanten putri. Lajeng dipun suda lima. Menawi dipun suda lima menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati. Tegesipun durung tetenggone mangon Balai Wisma wis dadi dudha utawa randha. Menika mboten sae. Mekaten Bapak Tunung menika malah kula nembe ngertos. Ah, menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babakan kenceng keparang seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang wis nebut Pancasuda lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodho. Tegesipun jodho menika kula nun sewu menggok ya ngemplok obah ya mamah ngene bareng mangun Balai Wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu, telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodhoaken petanganipun tiyang mangun Balai Wisma menawi tiba tiga utawi telu menika sae nger menika tegesipun badhe bebakulan ya laris badhe menapa-menapa temtu dipun ayomi dhateng panguwasaning dat kang murwendat menawi dawah papat papat menika ugi sinebut pegat ning ora pegat pati ana sing pegat rejekine ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute menika petanganipun menawi saka lima. Mekaten nggih nggih. Mangka lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula etang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Lho, Bapa Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos, Gan, mawi paningal batos. Rebo wage to. Lho kok cocok, Bapa? Ah, kula menika pendhita sampun dianggep mbiyeh-mbiyeh. Pendhita sampun disepelekke kula menika. Rebo wage, rebo telu. Wage menika songo. Lajeng Lesmana Mandra kumpara menika Jumat Pahing. Nuwun sewu Bapak Duno. Wage kalih pahing menika biasanipun mboten cocok. Menika rak rumiyin. Sakmenika cocok-cocoke mawon kan pahing jodhoke wage ya apik, pon jodhoke legi ya apik. Legi dinahi pahing ya. Dadine mesti ya enak. Ngaten. Inggih, dados Lesmana kalih Prantawati menika tumrap kula sampun matuk, sampun gathuk. Menawi kula jumlah menika wontenipun menawi boten klentu 27. 27 menika dipun suda gangsal menika turahipun kalih, tegesipun loro, tegesipun jodho. Lho, menapa boten elok? Lesmana kan putra Prantawati menika sampun jodho. Menggok ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih benjangan badhe mukhtaken dhateng kang putra pun Prantawati. Menapa menawi boten sak menika, nggih? Monggo. Dinten menika badhe kula boyo wonten negari Ngastina. Upami wonten pangandika paduka. Handuwa kemaringun Bapak ing saka lima dasaripun menapa lan wonten pangandika menapa malih kula nedya cumadhong dawuh gantianipun anak Prabu Kresna ing Darawati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kok Prabu nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna menika mboten mangling kados sawanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingin sowan wonten negari ing Darawati Kakang Prabu jagat wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh yen ajeng dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Darawati mula mbok menawa sowane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Darawati Kresna timbalono apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan ana Praja Darawati. Kakang Prabu lenggah ing langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo,
Kresna kaya wis ora kurang kepenak nawatanipun Kakang. Ponokawan garing padha rarja sapraptamu Ponokawan ning Brajing Darawati nala garing nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi punala garing kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya, nala garing ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Ponokawan Drat Batur Drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel Bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya nala garing Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu Ponokawan nun amit pasang Kalimantan Tabet tinebeng ing dunut mawai tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepane ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemimpang abekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngora Bagong dalem. Kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun. Pangestu ningsun tampan ana Ponokawan. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amewahana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Ponokawan Bagong prayogakno sampun mboten kirang prayogi. Oh nala garing kowe padha raja sapraptamu nala garing kados penemban Durna. Iya aku bendara musuh kalima penemban Durna lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Darawati. Bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya nala garing. Nun nggih, sanget anggen kawitatosaken jiman paripe. Ponokawan Bagong padha raja sapratamu Ponokawan. Menika kados penemban Duran Durna. Heeh, penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara no wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Darawati. Weh, lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Asa ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niku gumun napa riyen sampeyan niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sang dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih. Bukti kula nggih penembahan. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sanget anggen kawis dadosaken jimat paripe. Ponokawan garing padha raja sapratamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Dek. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dalan ing kasantosan. Garing padha raja. Pangestunipun Dara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Dara Sencaki wilujeng bekti kula kanca. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Garing padha raja. Patih Udawa Dara Patih bekti kula kanca. Ya tak tampa pangestuku ya garing. Nun nggih. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Dara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Dara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Cak. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nala garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun nggih. Ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Joka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwuning Darawati enggal priksa. Menapa ta sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten garing Darawati? Apa dikongkon bapakmu sanes?
apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten lah ana apa Gareng kula mboten dipun kongkon bapak kula mboten dipun kongkon kali napa jenenge kula wargane Semar bojo kula ya ora ning mugi andadosna kawuningan sampun wonten setunggal candra menika petruk menika opname lho petruk apa kuwi mau opname opname iki apa sakit lara ngono wae nggih sakit lara apa petruk wah wis mboten ngerti diperiksake nang dokter ya ora dingerteni penyakite digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawake para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken petruk kanthong bolong ya ora mari monggo petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa matane kedap ketip nyawang usuk lah terus petruk kanane saiki piye ah wis mengkari esuk pas sore petruk loro tenan lho Gareng loro tenan apa dikira ngapusi kula niku nek omong ora tau goroh kok lah sawijining dina kula niku nganti sedih nyawang petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi petruk bareng kula tangisi kali Bagong petruk niku terus jenggelek gregah kaya wong waras nika terus obo kali kula jukune segoreng ya kula jukuke kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya mung kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro aja mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wutong entung lintang tangi kelakone cepak wurunge kula ndek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngaten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lho aku tahu omong apa karo Petruk mangkir yen dening ampun dipedhot cerita kula dereng rampung apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tahu tate ngendika karo kowe tahu jaman apa jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni nalika semana aku sing senemoke pustaka Jamus Klimasada sinuwun Darawati tahu tate paring dawuh karo aku sapa sing senemoke pustaka Jamus Klimasada nek lanang tak pek mantu nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing isa ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku le awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng.
kowe ning negara Darawati. Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petra iki mengko tekaning pati, anuun sewu, panjenengane Sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges Sinuwun Darawati utang nyawa karo Nala Gareng. Tantri maning Nala Gareng. Arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Darawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Iya orang le sumbar ki ora. Bumi angus negara Darawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong menclameng-cleng. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Darawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel basa basa. Basa basa, basa basa. Pun cekap semanten atur kula. Kemarang kula anenggo dateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun. Nala Gareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalinganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Darawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong nglawan anakku Purantawati. Lo. Niki. Iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinuwun. Niki perlu dirembug ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake nyeng putra katur Begawan Durna ajeng dilidhap karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Dara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa menika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentir? Ya bener, Lesmana menika sugih bandha bandhu, persasat kadonyane seprapat jagat. Diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngengmutaken. Ning mas semanten panjenengan badhe maringaken monggo, monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Darawati menika blereng dhateng kamukten, ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk menika mawon niku estu kula mboten gara ning menawi dipun rabi kalian Petra. Lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung ponakawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat,
akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakit medis stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning kulon sewu, Petro nika wangean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajeng. Nenek sampeyan maringake dateng Sinun Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika saba utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti teng krompyang. Nganggo jarik ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunah? Ya, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petro, Petro niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, mingkari sobo Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lomba. Bakwane telu, lombae 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleh? Wah, Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mulane kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake babrana picis diparingke kali Begawan Durna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petruk. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun. Kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyan yang lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono nalo garang, nggih. Niki gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo. Paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke nalo garang netepi dateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petro arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel telu sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi warna-warna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten apa-apa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petro Petro cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dhawuh karo putramu mboten apa-apa. Lha kelangan ati mboten apa-apa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu, mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan lho gareng. Ing atase kowe mendrajat ing ponakawan Gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Kowe iki meng batur. Lah kok langap-langap ndruwi kaya grojokan, nyerwetek kaya bedhe sepun Bapak Tegaran ucapung barat. Wah, nesu e kok. Wah nih rasa wedi. Durna to. Nah, wah nih rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok.
Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Astina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandraku mara. Kowe tak anggap wong kenthir, tak anggap wong edan, tak anggap wong kocok. Kowe putra Nalendra, nala kareng ora melek mripatmu. Nyuwun sewu, kula tak takon, kenthir napa mboten? Lho, haah, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa gara? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, dadi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Garek. Nolo Garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Batul Gedhiban Witulungkar. Kowe nyolok mripat ning Baladewa, kowe ngino karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana rek. Iya, iya, iya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo lawani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparang Kresna Mandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petruk sing utusan kakangne nolo garing karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora sah mboyong Prantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel e suarake omah. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik nengko kadadaning Begawan Durna wenang mboyong Prantawati. Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung go ngurung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sangu kulit dadi Baladewa? Wenang boyong. Ya kuwi Dewi Prantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kok aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali ya aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudune ngene, papane wong neter kadetean. Dudune ngene, papane. Ayo, metu cu, metu cu, metu cu. Bareng kabeh aja nganti bongo iki. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gusti Prabu? Piye? Nyuwun diparilah. Diparilah apa? Keparengku kula badhe ngrencangi dhateng Nala Garing lan Mbagong. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pula sara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis ta, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kok kian cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun satus cacahe Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nala Garing apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kekiyatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kula namung badhe melani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung wawat-wawatana wae Nala Garing lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo
pono kawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, misalaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, misalaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sibo jenenge ingsun aja nanting kelawan Atmajaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki. Lumun misalaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Purna gati ning pananggilan. Sanata Sukundul ngedhaton jlok saking gambar kencana kinampit gambaran gading. Kadherangan sanjaning perumban sedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil pacaran ngeprabun. Kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Tanpa bebendan ya nak ya kagem para mbak-mbak paranggana sing wis kepareng buka swasana ning limbuhan iki ya pancen ngono ya mak iya adoh saka Ngayogyakarta Kraya-raya tinimbalan-tinimbalan ingkang winantu ing pakurmatan ingkang hamengku gati ya ana ing tlatah Karang Sembung Nusa Wungu Cilacap Jawa Tengah kene matur sembah nuwun ingin tanpa pindahan karo penyanyi Bapak Sarmianto nek ora kleru iya Samiarto iya matur sembah nuwun sing wis kemarin kraya-raya rawuh ning sudunge awake dhewe dawuh karo awake dhewe ya nak iya monggo aku ya wis matur karo penyanyi Bapak ing kemangku gati iki nek laladan Cilacap Jawa Tengah kene akeh para dalang-dalang sing luwih mumpuni akeh para pepundhen dalang sing luwih apik
ewadene panjenengane ngersake karo awake dhewe ya awake dhewe anane mung sendika ewadene ana kurange lan ana ingkang gawe kuciwa penggaling para pamirsa awake dhewe nyuwun kuing samudra pangaksami ya ngono ya mak ya terutama kagem para kadang-kadangku karo pepundenku kabeh sing padha rawuh nang bengi iki terutama para kadang-kadang dalang saka pepadi wewengkon kene sing mau sore wis mlumpuk eneng transit matur sembah nuwun ya mak ya jembarke srawung kuwi luwe wigati luwe becik lan luwe apik kono ya matur sembah nuwun uga kagem pinangan ten sakarone muga-muga pinaringan barokah saka pangkuwasaning dat kamur wekdat sakinah mawadah waromah tekan kaken-kaken inen-inen bisa momong mantu ngemban putu ya ngono ya mak ya panjenengane bapak sapa mau Sarmiyarto mau aku ya urung dikaei catetan apa-apa enak dadi arep matur ki kok nek wedi nek kleru tak eling-eling kok ya jenenge angel ya ya wis pokoke juragane semangka ngono wae ya ya pancen bener nek golek semangka nganti tekan Aladan Ayu Jakarta tekan Pundong barang mula tak takoni kok panjenengan iki ngasta minangka apa karo Pak Rahmat mau ya juragan semangka wadan matur sembah nuwun tanpa umpama iki awak dhewe ditimbali karo ing ngamengku gati kuwi sak rombongan pengrawit karo presiden wondene gongso gamelan sosistem wis diaturake saka kene no oh ya matur sembah nuwun tanpa umpama ya mak ya wis pokoke nek nggon ular-ular kowe karo aku rasa dadak ular-ular babi nanganten pokoke ya sing becik wong nambut saning akrama kuwi kudu gelem napaki urip bebarengan ya ana bobol boroting lelakon kuwi minangka dadi sandung srimpeting laku ana ya pancen bener ngono ya pokoke anggere aja nganti sok nganggo tembung pegat biasane anggere sok do padu ngono pegatan apa piye ngono kae jane ora apik mergo nek ora pegatan awake ora pegatan gone padha mangun bali wis mengko ndak dimirengke karo sing kuwasa dijabahi sing ngucapake wekasan pegat rejekine pegat opane lan sak piturute engko ndak ora prayoga ya sing iso kudu iso ngrangkani siji lan sijine mematekaning siji lan sijine mematekani sing kakung piye sipate sing putri piye kuwi nek iso dikuasani wong mau bali wis mau iki bakale apik lan lancar no ya pancen ya bener ngono mak dimaca layang ya no ya karo disambi maca layang ya no ya iki ana nawala saka komunitas pecinta wayang kulit Gagrag Banyumasan utawa Bima Maneges sekretariat Jalan Dr. Sutomo Kelurahan Sidanegara Kecamatan Cilacap Tengah Kabupaten Cilacap Jawa Tengah ya katur Bu Cangik wonten papan kamardikan dalu menika assalamualaikum salam budaya rahayu rahayu sugeng rawuh wonten sugeng wungon Bu Cangik wonten ing tlatah Karang Sembung Nusa Wungu Cilacap sugeng ayahi pakaryan ugi katur kagem sedaya kadang sutresna budaya wonten pundi kemawon sugeng wungon sugeng mirsani lan midhangetaken dumugi paripurnaning pegelaran ringkit pacu cal dalu punika salajengipun kula sak kadang saking komunitas Bima Maneges nyuwun tembangipun wuyung kadung tresna caping gurung madu caping gunung maduronan oh iya ya sayang iki sing biasa nyanyi caping gunung maduronan ora iso melu mergo ya isih semester 1 kuliah iku kudu disengkutno iya ya engko caping gunung cara Jawa iya mugi tansah ngrembaka gusti tansah pinaringan karahayon saking ngarsaning gusti kang murbing dumati kalisnir sambikala sasampunipun kawula saking komunitas Bima Maneges ngaturaken agunging panuwun ugi nyuwun agunging samudra pangaksami sedaya kalpatan kula matur sembah nuwun Mas Heri Purwoko ya karo iki ana mak iya kon mbiyawarake no nyuwun dipun umumaken pagelaran spektakuler 6 dalang kondang bintang tamu ciblek dalam rangka Hari Wayang Dunia Kabupaten Cilacap 7 November di Jalan Setia Budi samping stadion dengan dalang Ki Ulin Nuha ya Wahyu Eko Saputra Agus Susmono Tejo Sutrisno oh ya wah iki dalang 6
koming papan sing ditulis Ulinuha Wahyu Eko Saputra Agus Susmono Tejo Sutrisno dalang keng kalih menyusul. Iya. Menyusul tegese nyusul nang panggung. Nyarimo Mas Tunjung, Mas Aryo Tunjung. Oh iya iki sing Mas Aryo. Iya. Oh ya pecinta seni karo budaya iki ya kabeh padha rawuh mrene nak. Iya. Aku neng transit mau ditemoni para bapak-bapak pepundhenku dalang. Iya, sing luwe umure saka awake dhewe karo sing sabaraan sing saadi-adi akeh banget sing padha rawuh neng transit mau. Iya. Malah dadi tepung nak. Iya, pancen yo kene akeh. Cilacap kene udakara sekitar 400 dalang. Ku ya payu kabeh. Yombo lah iya mulak. Dadi dalang iki gampang kok no. Sing angel iki sing payu. Ha iya. Mula ya kudu prihatin ya mak iya. Kudu prihatin digedhekke panembah nyuwun mangersaning Gusti wis pokoke kuwi wae. Ngono ya iya. Matur suwun ayo. Diwiwiti mboko siji mak iya. Kowe nggawa sinden pira? 8. 8 saka ngayuja kabeh. Iya. Pengrawitku ya komplit tak aturake mrene sing diapali rak Mbak Elisa. Elisa ya ana. Wo, sing den blasteran kuwi to. Heeh. Sing blasteran mbokne kepok. Iya. Bapakne kluthuk. Ah iya. Anak-anak gedang gendruwo kowe. Lah ya Mbak Elisa kuwi, heeh, kok iso diaturake no. Ya. Saiki ngaturke apa sih? Nemi ngomong ndak kesel no arep diaturke tembang-tembang lelagon sing kepenak ki pamundutan saka grup Bima Maneges mau eneng sing nyuwun caping gunung ya nyuwun pangapura gandeng sing nyanyi iki semester 1 ya mau dijak adoh ngono ora sanggup upama dijak lunga pirang-pirang dina terusan-terusan ngono ya ora iso ya mula Diagung Pangaksama diaturake ingkang sak lumrahe wae ya saka sapa saka Mbak Ika Suhesti ya sing mepet aku iki ya Mbak Ika Suesti saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Iki mau ya neng wayang awak dhewe liwat panggunge Mas Eko Suwaryo. Iya. Neng pinggir dalan Mbok Kidul, Mbok Kulon, Mbok Wetan, Mbok Lor. Kidul no. Iya. Wong aku ora ngerti kiblat. Iya. Ayo Mbak Ika diwiti. Neno neno neno. Monggo. Banter suarane ya jelong. Iya ya mak iya. Wis pokoke aja kuwatir, seneng pokoke nang nyambut gawe gamelane apik kaya ngene. Iya. Yen mamajang mung karo janur kuning. Iya, monggo. Yen mamajang Mbak Elisa yang kau kacamata ini nak. Oh, biasa ni ranggu kacamata. Kelilipan sapu. Oh. Ayo sakduk sak jombiok nanti nak yo lohor meripati. Kembang wae waton. Mangga. Yeah.
karo munggah panggung no gamelan didumuk nganggo tapu mak celong celong rasane iki ora bakal sepi ya ngono ya Mas iya wis lumayan adoh heeh nyabrang segara gamelane wesi wah susah kae no iya lagi taluwe tunglang tang pokoke kene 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 mongko kenong iki apine nek dituthuk ra tu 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 agamlan mesti ming te te gak kempule ditabuh kaya wembengok he ning gayeng no iya salone ming siji nang mburi tok kae mongko nek dienggo omongan bindeng anggere muni tok kentok ndlang tak oh ilahe awe ketepas ketepas sedek sebengi rasane kaya setahun ya suwi banget iya jam mlakune suwi banget ya kakang semang dadi kakang semang ora kakang semar iya ya teruske mbak Jana ki mau sapa Mbak Iin saka Purworejo iya jejere meneh iki Mbak Cita saka Purworejo panas udan monggo pilek apa sih? Nggih, Pak. Oh, ya wis kok dat, panas kok dadi pacas. Ketok nek pilek. Iya, untune mesti kok untune irunge mesti buntet ya. Irunge mesti buntet. Ya, parikan ndongake kagem pinanganten sak karone. Ya, monggo saka Mbak sapa? Mbak Ika. Ya, Mbak Ika. Iki nulayang meneh. Sapa? Kades Cilacap penggemar bucange minta lagu Podang Kuning Waranggono Ni Elisa. Wo, dari Kuripan Kidul Bejo Parmin. Oh iya. Bejo Parmin. Mangga, ya. Aku ngelih. Ngelih kencot. Ngelih iki nek kene kencot. Oh nggih. Okay. Ha iya. Kencot. Dadi kowe muni aku ngelih ngono nek neng matur karo sinoman-sinoman sing gawa panganan kae mung dinengke wae. Pak kula ngelih, ngono mung dinengke wae. Nek nek kencot juga wis sego kowe. Iya. Ora beda dialeke beda. Iya, ngono ya, Mak. Mergo rumangan. Mergo rumangan. Kagem pinanganten kekalih. Kagem pinanganten kekalih. Mugi apa? Mugi pinaringan kabagyan. Amin. Ya apik ku mau. Akeh banget kok dialog sing beda. Ya kene iki sing dunekke nek lairke jenenge Ndoboli ya kene iki. Oh iya to. Ndoboli. Udu kuwi kono Tegal. Oh iya Dik, beda ro kene ya. Iya. Tegal ya lor kono ini ya meh padha Ndoboli ngono. Ya, jejere mangga. Aku ambeyan. Aduh. Mbok didudul. Wingi nyemplung jugangan. Heeh. Artine? Mugi pinanganten. Iki sekawan nggih penwet sapanangane nggih. Papa-papane loro. Pinanganten mawon nggih. Pinanganten mawon. Mugi pinanganten tansah lumintu karaharjan. Ya. Sekarang wong blesteran iki nek gawe parikan sok ngawur. Ora nganggo hitung-hitung sing jeneng ambeyan iki aja domongke nang nggon pasamuan agung ngene iki wong ambeyan iki penyakit silit. Heeh. Wis ben apa-apa karang ya cara adong kok ya wis mengki. Ya jejere monggo. Aku
Aku keweden. Aku keweden. Weruh setan wewe. Weruh setan wewe. Mugi temanten. Mugi temanten. Kathah rejekine. Amin. Ya, apik kuwi ya Mbak Iin monggo. Lunga ning Klaten. Lunga ning Klaten. Arep kulaan gula. Kulaan gula. Wah, aduh men. Terus mugi risang pinanganten bagya mulya. Bagya mulya amin. Jejere Mbak Cita, kowe kabeh kudu ndongake. Iya. Sing kono-kono ora saya angel le mikir, saya angel le mikir. Wis dienggo kancane, wis kepikir arep diucapke engko aku iki bareng kono muni. Waduh. Ayo ngene dites yo. Ayo Mbak Cita. Patas ora. Neng sekaten. Eh? Neng sekaten. Neng sekaten. Tuku arem-arem. Tuku arem-arem. Isine apa? Iwak. Iwak. Terus artine? Ngakara. Ameh dileti isine kok lali. Mugi sang pinanganten. Mugi sedaya pinanganten. Ayo. Nah, ayam tentrem arem-arem jejere Mbak Tatin monggo. Kecemplung kalen. Cemplung kalen. Pas nggon bolongan. Terus mugi sang pinanganten cepet gadah momongan. Oh, apik bener ku tak kira nek mugi sang pinanganten nemu bolongan. Jejere Mbak Ayu monggo. Delok sintren. Delok sintren. Jogete mubeng-mubeng. Jogete mubeng-mubeng terus. Mugi sang pinanganten. Heeh. Tresnane langgeng. Amin, apik kuwi mubeng-mubeng iso langgeng. Iya. Jejere terakhir. Jangan kluwe. Ora aku kok malah aneh iki. Liane dadi mbok NN kok iki kluwe. Terus dicampuri blewah. Dicampuri blewah. Mugi sang pinanganten kekalih. Hmm? Rukun anggenipun le omah omah. Cek kalimatmu iki salah. Lalu rukun anggenipun le omah omah. Piye iki maksude? Rukun anggenipun le omah omah. Lah sing leres pripun, Pak? Rukun anggenipun omah omah tok ora sanggup le. Oh nggih, lene kula ilangi, Pak. Nah, aja de. Mengkari ngilangi le kok. Ana sutan. Panas, ayo Mbak Tati. Panas sutan. Aling-aling. Gunung capi gunung. Ayo kanca wiyaga bareng misoa Jogja Cilacap ning Madang ping papat. Yo siji. Siji loro telu ya. Misoa capi Mbak Ayu monggo. Nadyan wadon sarta. Nadyan wadon sarta. Inumane monggo ditelaske. Inumane banyu banne. Ayo kecaman ber yo balik
saiki mrene meneh. Engko kurek dalute kur. Ya, monggo, ya.
lancar. Konan surun sotetan batang tim asuran pacaring. Tenon ning base wakan posono maneka warna peteng odono miyang panjra sarwa rukma renggeng manik noro noro wata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran ler
leci siring tadit. Wimbo kekondom re mingin katiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong yo jagat Dewa Bathara, yo jagat Pangestu Ngara. Hong wilahing. Awigna Mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang jantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana jantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung jantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk Podorarjo sak pratamu tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu kota Panono ya Tri. Lho iki kula pendhinggo jiman paripin gayane ning kasantosan. Candrika Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ning pertapan kembang sore kene, Mbah. Ora nemlan sewiji apa kemareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik ping sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah, ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak abusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatrian, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung mlething kulit, aku cetha ora duwe.
ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyun pangapunten Mremban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Pardin. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebengamu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembiyah. Suku nipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula penemban. Welai dian apik penemumu bener wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake wis umur tuwa arep golek ngelmu arep go apa. Lah kuwi janji penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmu kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten Mremban, mboten, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Weh. Arep apa tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Inggih. Inggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka Penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih, menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih Penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan kembang sore kene, jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi ning kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa suswita marang Begawan Sabdawala ing mapan meneng pertapan kembang sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan kembang sore. Bejo, bejane ngawak dini aku iso ketemu karo pertapan kembang sore lan suwito karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwito iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena.
sak kabeh ngelmu, sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kalau mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula marah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Weh lah ya bener, bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wene wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparangake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicakat anggen kula sowan. Entuk, entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestakaken dawuh kene. Raden Antasena ya rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman. Nggih. Mergane kowe iki kethek. Ngono nek omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestakaken dawuh. Kuwareng badhe kula majenge kula mabiyantara. Maju Anoman. Andra ingkang Guswita rum kasiring samirana mre Sekar kadung oh ngas kandanyo maweh raras renaning driya om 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 sewu penemban kula menika namung badhe nyuwun mriksa ha kartakon napa penemban menika mriksa bilih gesang kula menika sampun mataun taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken sang marting jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legiyasining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan.
Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguasaku kaya panguasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahi. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya menungso. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene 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 lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Neng nganti lek ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Oh ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti, kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape ponakane sing gawe urip apa piye? Po aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat.
Ngono. Maturipe manungsa iki karo gumantung sing gawe urip. Menungso mati ora iso dijongko kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksep ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arep kowe dadi wong pinter ning umurmu ming tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos bincang menopo telasipun umur kula menika boten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ngelmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ngelmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku. Ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ning menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe. Tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem lakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Mas. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti li paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ta. Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene, ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan Kendhali Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cuma plong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa. Wala kuwi angel. Kuwi ya dilomprongke kuwi. Nek aku omong kowe sok tekan jaman iki, Man. Kuwi aku ya diarani nek wah, Sabdawala kaya ngerti-ngerti ya.
Sabdawala kuwi kaya dong-dongo. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warso, kalih warso. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luwe. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D. Sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplung raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali sedo, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh. Ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan yo mbah aku kira anak Pandhawa Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun mbah aku tak takon karo sampeyan niatku dadi anak Pandhawa iki pengen mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa. Mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep basane ya apik iso njunjung kelawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mongso kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangkaku iki lakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ning tanko capo sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing dewa sing siji Raden Wisanggeni sing siji Raden Antasena tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat aja baju tengah lho baju barat oh mbah ha mongko ora ana sing iso ngasorake kridane Betari Durga lan sak wadya balane kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena.
Oh, ngono. Lah sebab apa kak kok rameru Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dino. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jeneng iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung ngedheping netra blasah kaya babatan pacing. Ngestina bali marang panguasaning Pandhawa ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya, Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning Gandeng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbak. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbak? Gaharu. Kuwi satriya ning Sembrono ora dinontosino ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane lawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe, rasa, Mbak. Rasa. Engko ndak sampean malah kedalung-dalung tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to, Mbak, nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Ora dinontosino. Telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban mati. Wis cukup ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padhang kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhak karo Anoman mau manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa mlarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi nara praja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan tepi kewajiban menawa dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang iki tontonan tuntunan tatanan. Mula tuntunan iki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendhita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong ning alam padhang. Wong nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ra dipangkat apa-apa, mendhita. Ngepeno barang sing nyata, sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendhita. Anteng, tajem, tapa, brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenek akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman, inggih menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing indah, pati sing sampurna. Mati sing kepenak padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok
malah rasaku kaya kena ya, Mbak. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane Simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing sak tenane. Lah iya, mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing kurkoso malah penontone apa kae tembung apa? Ora kecekene. Santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning rasane dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa iki? Lho apa iya, Pak? Tenan. Dayo iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke dayo iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sopo Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kono. Raden Antasena ning mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Cantri kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani. Yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh, inggih, ngestake dawuh. Kono do menyang. Sikro-sikro yang permono gonco sikro ngerake nawang sesongko ong nalindro mbek marwo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang guno magawiyo gelari rawang wang ong ong mandi ucapi sang Begawan Sabdawala nalika semanten geger kang samya muninga lamun ana nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik mangyu jejanggan tanah sanes kejawi namung nalindra mandura Prabu Baladewa ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiyat kang samya mulat